Cek dalane Fiori karo Ika kok durung mrene ya. Ayo mbok dene endi ki mangkok senenge ora ada tekan-tekan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mampir kon dia kok suwene pol. Antri bentar suwi. Dinteni ra rumangsa. Yo sorine, yo maaf yo. Iya. Mel kamar mandinya nek dia aku pengen kamar mandi kok. Kamar mandine ku nemburi. Ndang ana nemburi. Mana mendile? Angger lurus terus belok kanan. Ya wis. Ndak, iki garap ndak, aku gak ada ndak. Aku kira mudeng ya ndok kon garap. Aku sok garap. Mel garap Mel. Iki lho aku uwe sampe mau Siti wong aku yo ora mudeng kok dhewe. Anjane aksara Jawa iki ndak membingungkan. Tendok ngelu. Gurune kira-kira piro? Ayo. Sebelah aku. Ya wis. Wis Ndi doi. iki lagi tekan nomor 10. Jadi kurang berat 10. Ya wis makane garap sing gampang saiki sing buku. Iya. Iya. Iki panganane dadi sambi dhewe ya. Nggih, matur nuwun, Bu. Iya. Iki dibagi mbah iki. Aja watuk nang kene, Bu. Ana kancaku kok watuk nang kene. Piye le? Aja kok ibumu kok mbok amuk ki Mel, gak oleh ngono. Iya, mbibune kira entuk kasar-kasar. Salah yo dekne watuk nang kene. Ya kan gak oleh ngono. Piye lah? Durhaka lho ngerti go ibumu wis mbok iki panganan mosok mbok amuk. Yo wis sama ape. Ya wis ah. Aja ngono nah. Usah itu garam nah. Kalian tarung ku ngene gak sih? Sing bentuk ngene. Iya kuwi. Yo wis ngene. Aku kok malah yo pengen mangan pelem iku tapi kok gak ono pesone. Nah, tolong. Pede peso gak? Duwe sik arek temen. Bu, cikokno peso ambil wadah, balaku kepengin mangan lem. Nyah iki nduk peso ambiadae. Kulite didomok kene ya, aja diguwak sembarang nggih ngah. Betul nggih, Bu? Nggih. Di sambi nggih. Nggih. Omah ibumu apian ambi kowe kok mosok kowe ngono mbuamu terus oprasake Bu. Iya, ora oleh ngono ngamuk ibu terus. Yo ngapurane ya nek aku ngamuk ibuku terus. Nan dadi anak kuwi sing berbakti ngono lho, aja ngono. Jajal go kowe coba nek ibu terus kowe dibentak ngono, gak oleh. Kudune sing sopan karo ibune nek ngomong kaya ya Bu, nggih matur nuwun. Kok ngono, aja ngono, piye lah iki ah. Yo wis ngapurane. Wis andeng dipangan peleme disambi. Tak cekno apa ngecek dhewe ndak? Pecekno. Ya kowe enak men kowe. Lagi gak sih? Iya, wis kat mau lah beres kok kamar mandi. Assalamualaikum Pak. ae. Satu lagi. Suwi kok. Masih angkol lah tiruni tinggal diri. Sepurane yo suwi aku mules e. Oh. Nanti. Ya ora apa-apa iki kan kene. Wis sampe bar. Kowe tak tiruni gak sih? Nah, Tak delon. buku. Sama? Wis bar, ayo do balik. Iya, ayo. Tas kemam ndi yo? Ya apa? Ndek mau ana apa sih nek ngarep kok kayane ana rame-rame. Kuwi si Amel ra gelem sopan karo ibune. Iya, pas aku jaluk mau lho. Apa jenenge? Gak ding, ibune mau pas ngekeki jajan ning kene, terus ibune watuk. Nah, Amel ngamuk ibune. Tak terno mengarep ya. Ayo balik ae langsung gue lho yo, telepon di. Apa? Balik sik yo, Mel. Aku dhisik yo. Iya. Aku dhisik yo, Mel. Mbak motor sing lagi hati-hati. Aku balik dhisik yo. Iya, hati-hati ya Rinda Sylvia. Dadah. Hati-hati ya Ika. Siap. Dadah. Kuwi wangi beres iki ya, Bu.
Yo, Nduk, di. Maaf ya Bu, mau aku ngamuk-ngamuk ambil kue. Yo, Nduk, aja dibaleni neh yo ngono ku. Iya Bu. Matur nuwun sampun ndeleng video drama saking kelompok kula. Kula atur yo. Mugi video grup kita migunani kanggo sing deleng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.